kopi kok gak enak ini kira Apa pahit kayak sedih ngono awakmu. iya masih Apa mau kehilangan sepeda Loh, sepeda pancal. sepeda motor sepeda pancal Deh, tahun nggak ada sepeda pancal yo aku yo anu lho, Dul, dikunci. wis dikunci wis didobeli paling yo Sik ta, kamu kan CCTV ne ta? ono Wis didelok lho CCTV ne ku. Malinge ku cek ketok. wis biasa pas didelok moro-moro CCTV gak ono Lho, kok rusak iso? Aduh, kan wis sering koyo ngono CCTV rusak. pas Yo, ono kejadian rusak Aku dikenalan dukun. Dadi sok ngelacak. dukun wis zaman Sepeda motormu iku. zaman AI ku sik dukun Lho, ae lah kan takon ketemu ta iku mau sepeda motor iku mau. terus dukun iku ya apa kerjane dukun Lho, bisa yo, ndelok sepeda ngene lho paling enggak engko awakmu nyebutno ciri-cirine, terus terakhir gak ono jam piro, terus mari kono apa engko mesti oh iki malinge mlayu ngidul. Oh, iki tak delok anu sepeda motormu. melayu ngidul terus mari ngono aku ngikuti ngidul terus ngono ta. Ya iya lho jenenge ngomong ngidul terus aku berarti ngidul. Ya iya ngejar lho. Kejar-kejaran waan. Lah terus kan kok tengok-tengok nang kene gak kok golek sepeda motormu. Lah apa digawe angel ku? Kan kok cek angel sih wong. Lah sepeda motor ilang lho, Dul. Ilang setrume. Heeh. Dudul ae. Balen ono. Lambemu kene tak gonang setrum lagi. Kon kandhane. Kene kan Kon iki lambemu tak setrum pisan kan. Makane cerita iku aja mbok pedot-pedot sik ta lah. Sepedaku ilang setrume, gak iso dinyalano. Ya apa balen ono? Sing ilang setrume drone. Yo go nang bengkel, lambemu pisan setrumno. Ilang setrum digo nang dukun bareng iki. Wis. Lambemu disetrum pisan. Ya wis mari wis. Wis kene ayo melok aku nang bengkel, nyetrumno lambemu. Dukun menceluk nang kene. Wis, teluken ha iki. Ono iso gak iku? Kan setrum. Enggak, awakmu diuntali anu dipakani karo apa jenenge